Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kala ngendika sapa Ibrahim At-Taimi radhiyallahu anhu ibadi ashabi maring sebagiane pira-pira kancane Syekh Ibrahim. Ngendikane ma utawi apa yaqulu iku padha ngucap to padha gremeng lah ana sapa manusa fiya ing dalem awak ingsun. Suatu ketika Syekh Ibrahim iku takok ning gone kanca-kancane, kanca-kanca jagong, kanca-kanca lungguhan majelis, takok tentang komentare wong sekitar. Terus sampean takok kancamu, jene wong-wong gaene ngremengi aku masalah apa? Itu karo ngono. Jene wong-wong kuwi ngomongno aku kuwi biasane sing diomongno apane? Apa elekku, apa apikku jenengan. Ma yaqulu annas fiha. Masyarakat iki masyarakat kene iki biasane go ngremengi aku masalah apa? Itu karo cara bojone itibare. Fakola mongko padha jawab sapa ashabimu, padha kanca-kancane mongko padha jawab. Yaquluna padha ngendika utawa padha ngucap sapa nas, innaka satemene sira iku muraun, iku wong kang pamerah. Sampeyan iki digremengi kanca-kancane sampeyan senenge pamer seneng. Sithik-sithik diupload, sithik-sithik diposting, dipamer seneng. Ya, jadi sampeyan digremengi wong-wong nggen apa-apa sithik-sithik dipamerno, posting, diupload di story jasa iki. Pakola mongko jawab sapa Syekh Ibrahim al-ana ing dalem iki ing dalem saiki to bagus al-amalu apa ngamal. Bareng krungu komentare wong apa jawabane kanca-kancane kaya mau, Syekh Ibrahim mangsuli al-ana toba al-ana. Berarti saiki amalku termasuk wis apik. Berarti saiki ngamalku termasuk wis apik. Jadi digremengi elek karo masyarakat kono, karo wong-wong akeh. Diarani pameran, diarani riyak sira wong pamer. Iku malah ngrasa berarti ngamalku iki wis apik. Maksude kepiye? Fakola mongko ngendika sapa Bisri radhiyallahu anhu, sapa Syekh Bisri radhiyallahu anhu. Ditafsiri kenapa kok Syekh Ibrahim berkata seperti itu, jawabannya kok seperti itu. Wong digremengi pameran kok malah pamer, senengane pamer kok ngarani ngamale malah apik. Di pertanyaan, jadi iki ditafsiri Syekh Bisri radhiyallahu anhu. Yang tafsirnya iktafa ngalap cukup sapa Syekh Ibrahim mau. Wallahi demi Allah bi ilmillahi kelawan uliye ngudanini Allah. Walam yuhibbu mongko ora demen sapa Syekh Ibrahim ayat khula yen to manjingake sapa Syekh Ibrahim ma Allahi sertane Allah. Ilma ghairihi ing weruhe liyane Allah. Ilma ghairihi ing weruhe liyane Allah. Pendapat Syekh Bisri asline Syekh Ibrahim kuwi mau iku ora peduli karo komentare wong-wong. Asline wonge iku iktafa wallahi billah. Dia iku merasa cukup dengan pandangan Allah. Merasa cukup dengan dipandang Allah. Walam yuhibbu ayat ulama Allahi ilma ghairi. Dekne iku asline iku gak seneng apa ngamal-ngamale ayat ulama Allahi ilma ghairi. Ora seneng diweruhi wong. Ngamal apike diweruhi wong.
Di sing diketokno iku ya sing biasa-biasa wae. Sampean kan ora malah sing amal apik